panas seperti balik ya. Kayaknya godok telo enak iki. Jajal nyabut lah. Karta oseng ngono kae lho, kayane kok enak men. Prawis kena to guys, enak iki kayane gede ya akeh udan nek. Aduh, kok apa teman tuh? Ya Allah, kok gak kuat sih? Ya Allah. Jadi ke sini sepiro lagi. Ya Allah. Pak, lagi jabutnya lagi. Anggopo? Godok telo. Lah, godhog telo njabut ora kuat lho, ramen lho. Kayak dong telo iki lho, ki pakan wedhus. Iki lho mangan sik. Wah, jan mun aku. Njabut telo ngono ya ora kuat ganggu wong arep. Lek pakan wedhus lho kowe iki, Wak. Mun iki aku yo karo kowe iki. Ayo cepet yo. Malah mulek kayak njabut telo sakmene kok ora kuat. Ya piye lho. Wong. Ya, Ayo. Ayo. Ada. Aneh demo aku toh. Ya. Gara-gara kowe sopo iki mau. Gara-gara kowe iki ada. Sampean kok salah. Sampean sama nopo kowe yo. Cerewet gara-gara kowe iki. Kok ini gara-gara nguntal telo. Sampean kok salah iya. Telo iki. Terus tenan. Aduh. Yo kan abot tapi rabut banget iso dianu alon-alon to langsung ngebut ngono ya aku ketot lah. Ya rabut kok mana kok rabut aku ngono iki. Wong. Waktu teh. Nah, Malah aku. terus kowe iki. Sampean wis medhos. Oh, tak. Kayak lho. Wong kok. Medhos ya sampean kuwi. Kang. Delok iki lho, rupa aku delok iki koyo ngene. Njabut telo kaya ngono. Dotok. Sambat kok garane kowe. Ya sampean juga gantren. Wong kok Piye? gantren. Kayak lho ini ya anu kegiantren. Wong kowe sakmono lho ora kuat. Iya wong wedok. Aku nek salah. Lah sapa ra kowe sing salah? Apa kowe telo sing salah? Sampean lah. Wong kok kurang godhog telok mesti gak gelem molotok.